Oh
katurukasan mapananing kraton negari ing Ngalengka Diraja. Ya ing aleng-aleng kocapan nalika semana samulenggah Siniwaka ngawisan jaring para kadang sentana naya kumewah punggawa negari Ngalengka Diraja. Ananging tinggal menika ta warnane ngaglah bergagah yayah prayit ning kiwuh Nalendra ing Ngalengka Diraja Sang Prabu Rahwana-raja. Ya Sang Prabu Dasamuka sinebat Dasamuka lirik menawi duka yayah sinipi Diwikrama pasuryan cacah sedasa kocaping mangke ugi darbahe aji Pancasunya kinarya kekuwataning urip nanging sejatine dudu urip manguta mangutas maraning driya katingal pisuwanipun ingkang rayi nggih satring panglebur gongso hargiri Sang Raden Kumbakarna kasambung pisuwanipun kadang nata anggih Sang Raden Gunawan Wibisana kadharaken ugi dening Sang Sarpa Kenaka kasambung sowan wonten ing wingking piyambak pepatih ing Ngalengka Diraja Sang Patih Prahasta kadrawekasan Sang Prabu Rahwana-raja nedya angrembak babagan wigatos pasewakan negari Ngalengka Diraja. Mangun-mangutas maring griya sigra merwane pangandikan dadi kumanggulih wijining pandika Sang Rahwana-raja ingkang dereng kababaring lisan. Redu mawur-mawur mangawur-awur-awurahan tengarane ngajur kong maguru gongso kong maguru gongso tata kaya putula ora panjriting turangga esti ora kata ingkang Tojo lelayu sabit oh latalah siung cetut rekatak jemblem wok-wok ketekur bek meyong jaki kocepret coho unine si manuk merak yo bandaku yo amalku yo donyaku dhewe yo Kumbakarna saksowanmu dilenggahno pisuwanmu ngersanipun Kakang Yayi Kumbakarna ing Manglebur Gangsa. Wah latalah bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan Kakang Prabu ya
sawetara Kakang Prabu Dasamuka ngawe nimbali kelawan adimu panglebur gongso Raharja sak sowanku Kakang Prabu ya mung sembah bektiku wae tampanana Kakang Prabu ya Kumbakarna tak tampa ora liwat pangestune wong tuwa wae tampanana iku Kumbakarna iya tak gegem dadiake jimat manpate prasta man kula wonten dawuh kira anak Prabu Rahwana Raja nampi timbalan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka marang kula cumadung dawuh kula nunuk niki pun prayogaken anggenipun lenggah paduka samapta ing gati satata ing ladi rawuh sowan mangarsaning sun wonten ing praja utawi kraton ing Alengka Diraja mriku manpate prasta kawula nunuk niki sampun boten kirang prayoga anggen kula sowan marang ngersa jengandika anggen anak Prabu Dasamuka kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iwan kula tampi dawuh sami-sami Gunawan padha raja sak sowan marang ngersaning pun Kakang dina iki ning kraton Ngalengka Diraja Gunawan kula nok inggih Kanjeng Koko Prabu Rahwana Raja paduka ngawe pisowanipun ingkang rayi pun Gunawan Wibisana dinten samangi wonten samadyaning Datulaya Praja Negari Ngalengka Diraja ya kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu ya Gunawan tak tampa ora pangestu kowe tampanana Gunawan inggih kula punika jimat maribe ndayanana ing kasantosan Sarpanaka adiku Cahayu Raharja sak sowan Yayi tobat Kakang Prabu Dasamuka iya Kakang Raharja sowanku ning kraton Ngalengka Diraja ngaturake sembah utampanana iya Kakang Prabu ya Sarpanaka tak tampa ora lewat pangestuku wae tampanana Yayi iya Kakang tak gegem dadiake jimat waduh Kakang Prabu gawe kaget ngawe sangjaning para kadang sentana manunggal dadi siji ana ing kraton Ngalengka Diraja wigati apa Kakang Kumbakarna ana dawuhmu apa Wibisana wonten dawuh Koko Prabu Sarpanaka patu-patu ana dawuhmu apa Kakang Prabu manpate prasta wonten dawuh Kirana Prabu ngawuning ngono yen to dina iki aku mung bakal ngrembug babakan kraton Ngalengka Diraja ya ngaleng-aleng ya negara iki sing aku dadi nalendrane iso muktekake kadangku iso muktekke kawulaku jalan nalika semana kraton Ngalengka Diraja diobong dening kethek ulese putih malah semengko dadake jalaran dadekake srana mulyaning kraton negara ing Ngalengka Diraja bisa dibangun meneh luweh birawa luweh gedhe lan luweh magrong-magrong saka sadurung-sadurunge mula kang saka kuwi aku njaluk pamrayoga marang kadang-kadang Kumbakarna kira-kira patrapku sing kaya ngene iki aku wis kelakon mulyake trah Ngalengka Diraja iki wis apik apa durung yen to kira-kira mengko kratone kurang gedhe engko tak bangune bandane nganggo bandaku ya amal-amalku dhewe ya donya-donyane Prabu Dasamuka Kumbakarna oh ladalah Kakang Prabu karo Kakang Prabu Dasamuka yen kowe njaluk iku partikel karo aku babakan anggonmu mbangun kraton negara Ngalengka Diraja ora kok jeneng aku ngias ora kok jeneng aku ngembe karo kowe ya Kakang ning kabeh iki mau diseranani saka lair tulusing batin lire piye pancen bener dhisik kraton Ngalengka Diraja tau kobong merga patrape Anoman ya senggana nanging sejatine kabeh kuwi sing rusak wewangunan ning kraton Ngalengka Diraja ora liya ya mung Kakang Prabu Dasamuka piye teka
Saka kowe ngandhake yen aku dhewe sing ngrusak kahanan kraton Ngalengkadiraja. Pancen iya. Merga kabeh kuwi dijalari saka siji Kakang Prabu Dasamuka nyolong Rekyan Warasinta. Banjur Prabu Sri Rama Wijaya ora nrimakake banjur utusan karo wadya balane Wanaraya kuwi si Anoman supaya ngrusak kahanan negara Ngalengka pamriye mung kanggo ngrebut Rekyan Warasinta. Mula kang saka kuwi to Kakang, nek Kakang Prabu Karna ngendikake jare wis isa mbangun negara Ngalengkadiraja kuwi nuwun sewu udu kok negarane sing dibangun. Nanging Kakang Prabu Dasamuka kuwi mung bangun kraton Ngalengkadiraja. Lire piye kowe muni kaya ngono? Sebab siji nek yen arep mbangun negara kuwi kudu bisa mulyake lan nentremke kawulane dhisik. Saiki tontonen, saiki sawangen, saiki presanana. Negara Ngalengkadiraja iki kawulane wis tentrem apa durung? Yen to wis bisa nentremke kahanan para kawula negara Ngalengkadiraja, ping pindhone lagi bisa mbangun kraton. Bangun kraton iki namung ya mung kanggo mulyake kulawarga nanging ora mulyake kawula. Gandeng tak sawang miturut petangane Kumbakarna. Kawula Ngalengkadiraja urung iso tentrem, urung iso ayem. Nek ngono tak westani Kakang Prabu Dasamuka iki urung iso mbangun negara nanging gur lagi mbangun kraton nadyan wis magrong-magrong Kakang Dasamuka. Raja Montabler kinentap duka yayasine pinetra kocak ngondarandir. Jojo bang mawi ngawi hengo. Iblis lanat nganti kaya pinter kowe. Kowe ngiyas karo Prabu Dasamuka. Ora kok jeneng aku ngiyas ning aku ya mung ngandhake kahanan sing saknyatane. Kabeh iki mau kobare kraton Ngalengkadiraja ya disababake saka patrape Kakang Dasamuka dhewe sing rikala samana ngrebut kelawan Rekyan Warasinta. Mula nek Kakang Dasamuka kersa mbaleke Rekyan Warasinta menyang sing kawogan ya kuwi Prabu Sri Rama Wijaya. Percaya wae guneme Kumbakarna ora bakal ana sing wani ngepuk kraton Ngalengka. Kumbakarna, ana dawuhmu apa? Kowe ngerti aku nyolong Rekyan Warasinta ora mung durusi pengin tok. Ora mung durusi rupa ayu, ora mung durusi hawa nepsune Dasamuka. Ora mung durusi kana onggrok tok. Kumbakarna. Banjur durusi apa? Kowe ngerti ya? Sasmita sing tak tampa Prabu Dasamuka isa urip denjem, isa kuncara jayeng bawana yen to mengku garwa titising Betari Widawati. Nanging ya ora njur kaya ngono. Njur kaya piye? Kodrating Gusti kudu ngono. Sinta kudu tak colong mbuh kepiye wae carane, mbuh kepiye wae seranane. Dasamuka isa nyolong Rekyan Warasinta kuwi wujuding kanugrahan. Lah kok kowe malah ngiyas cangkemmu nganti kaya apik-apik kok. Nganti kaya kowe iso nglakoni kaya sing tak lakoni. Kowe maido karo Prabu Dasamuka. Aku ora kolir maido ning pancen kahanan sing saknyatane kaya ngono. Walah dalah. Kowe pancen kadang sing ora iso ngerteni karo karepe wong tuwa. Ngerti ya Dasamuka Kumbakarna. Dasamuka tak rewangi kaya ngene iki mung arep mulyake trah Ngalengka. Nanging ora bakal iso mulyake kawula Ngalengkadiraja. Piye? Ora bakal iso mulyake
kawula ngalengka diraja mbuh ora idep ora wurus karo caturan karo dapurmu Wibisana wonten dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu Rahwana Raja ora sanggatake omongane kakangku Kumbakarna kuwi nggih kemaringipun aku njaluk igo pertikel karo kowe biasane kowe karep bocah sing nom adat sabene kowe iki duweni gagasan utawa panemu sing pancen iso migunani tumrap kakangmu ya tumrap panjenengan ingsun inggih Kakang Prabu menawi tumrap kula sepisan gegayuhan paduka menika sampun sae gegayuhan paduka sampun sae kepengin mulyakaken trah ngalengka diraja serananipun paduka kepengin kuncara anjayeng bawana anggenipun dados nalendra wonten garing ngalengka diraja serananipun nedya mengku garwa sawijining putri ingkang titis Sang Bathari Widawati nanging nuwun sewu serana paduka menika mboten trep serana panjenengan menika kirang pas sebab sakmangke Rekyan Wara Sinta menika sampun dados garwanipun Sang Prabu Sri Rama Wijaya menawi tumrapipun ingkang rayipun Wibisana menawi samangke mboten kersa paduka mboten kersa ngunduraken wangsul Sang Rekyan Wara Sinta mesti kemawon negari Ngalengka dipun tumpes tapis tanpa sisa dening Wadyabala Wanara cobi tok dipun nalar dipun petang kanthi nalar ingkang ganep rikala semanten kok bareng negari Ngalengka menika nembe kethek siji nembe wanara setunggal menika sampun damel kok bareng kraton negari Ngalengka menika sampun damel ludhes keles tanpa sisa mendah sak mangke Prabu Sri Rama Wijaya menawi sang mangke paduka mboten kersa angunduraken wangsul Rekyan Wara Sinta mendah nek Prabu Sri Rama Wijaya ngetapaken Wadyabala Were Wadyabala Wanara ingkang cacahipun 1000 tartentu badhe ludhes keles tanpa sisa paduka mboten gadhahi kraton malih kok Prabu iblis Trayoli binatang Bisana kowe iki biasane sing tak deng-deng kowe iki minangka bocah sing iso nemu wujuding panemu sing iso mbangun miturut kawandasa muka lah kok sagendagan iki kowe ora mbela aku kowe malah melu-melu gremeh Kumbakarna kula mboten kok nami ngiyas dumateng paduka mboten kok nami dumateng mboten bela dumateng panjenengan menika mboten nanging kula namung matur menapa wontenipun kahanan wonten negari Ngalengka diraja menika prasaset samangke kadedene sampun mboten wonten pangarep-arep malih awit jengandika ingkang mboten kersa ngunduraken wangsul Sang Rekyan Wara Sinta lire piye nek aku ora gelem balike Sinta tartentu kemawon negari Ngalengka diraja badhe dipun gempur ludhes keles tanpa sisa wah ladal ora minggat dosa bupak cangkemmu mudhar kowe wah ladal ora dalah Kakang Prabu teka kowe duweni pambegan sing kaya ngono kamangka kadang-kadangmu iki mung ngemutke lan mung ngelingake supayane Kakang Prabu Dasamuka bisa emut Purwaduk Sinaya aku wis kagol aku wis kodheng penggalihku aja goleki idunge Kumbakarna aku bakal tapa nendra ana ing lerenging Gunung Gokarna tapa nendra 10 taun aku bakal turu sak mudarku Kakang Dasamuka oh Prislanak Trayoli binatang
bet ana kahanan adine kok malah ditundungi kabeh. Sinuwun mbok yo emut para wadosina lho Kakang Prabu. Mbok yo eling. Mbok yo eling kadang-kadang mukae mau ki ngelekke karo kowe. Ngelekke babagan barang sing bener, barang sing becik tumrap karaharjanmu lah kok tok tundungi kowe iki ndek rasamu kepiye Kakang Prabu? Sarpana. Mbok kowe yo njaluk tak tundung kaya kadang-kadangmu kaya tunggal-tunggalmu kowe. Apa kowe yo njaluk tak tundung kaya kumbukan kaya Wibisana? Kowe wong wedok ora sah duweni pakarti sing kaya ngono. Batu-batu. Malah nek ngono aku malah njaluk kok pateni sisan. Nek Kakang Dasamuka Raimut Purwadasina ben apa sampean arep urip dhewe? Apa ora arep urip tanpa kawula? Apa arep urip dhewe? Gaglak dhewe kraton negara Ngamarta. Blis. Nuwun sewu. Negari Ngamarta menika pundi? Nggon radio. Manpate mlasta menika wae. Aku ketenton ndelok ketoprak. Ora ngaten ya. Ngalengko kleru Ngamarta batu-batu. Oh la taala. Kadang nata seneng ngrungokke radio. Adiloka. Wah, la taala. Ora ngira yen to duwe kadang sing mletik uteke kaya Sarpanaka. Iya, Kakang Prabu. Nek pancen ngono saiki aku njaluk Manpate Prasta wonten timbalan. Timbalana. Wayahmu katimbalana anak kula pun Indrajit nggih Megananda supados sowan mangarsa marang mangarsaning panjenengan ingsun. Ngestaken dawuh nyuwun pamit matal Wasilanana Prabu. Ridho mawur mangamura-mura-murahan tengaraning ajurit. Gong makura kangsa tata kaya putra. Siswa maturaran Hari Sang Maha Yogi Sarwipa Kratiparan Sarwipa Kratiparan Karasane Hyang Udipati Yogya sarining warna kanggo melaraning bumi mugi urun tedakno nonamit pasang liman tabi tinebine nglodhuli dumawing tawang towang tinebine tulak manu Rama Prabu keparang padukaning bali dumateng ingkang putra pun Indrajit. Indrajit wonten timbalan ngertiya kowe tak
awe sowan ana kesaning bapakmu aja kaget Araharja Saksowanmu kemareng wilujeng pisowan kula marang resa jengandika Kanjeng Rama Prabu dosa muka inggih Rama Prabu Rahwana Raja Manpatih Prahasta wonten dawuh Jurung pamuji muga-muga wadya bala sekana kang negara Ngalengka diraja bisa wigarake nggone Sri Rama Wijaya bakal mbangun tambak Gura Situbanda. Jurung pamuji kemawon anggih anak Prabu. Mugi-mugi samangke wadya bala inggih pun janggi srana kalian Ditya Kala Sandya inggih wil kataksini kalian Ditya Kala yuyu rumpung saged mrantasi gawe ya man wonten timbalan bulan kamkotho sipun ring Sunadya Kondro kedaton ing sendika dawuh ngestaken dawuh budal peparengan supaya ring katon runtungan wadyabala negara Ngalengka Diraja